Boleh gak sih? Ayo. Pengen video Adel, Jem. Del, kemana ya sumber banteng ya, Del? Petuan, Del. Udah aku. Ini berani. Patahan. Tuh. Lah yo wis mirip iki. Terus nih, Ci, ro lu. Oh, wes. Lesti. Anu. Iki lho lucu. Hai. Kok santai, Kok? Ditaleni enggak? Ditaleni nenek ra ya seko kon dindi ya dhewe. Iki apa, Jem? Pusang. Nek musang. Ndi? Iki. Oh, pantai beda. Lesti. Wah, jemu mantep. Badek Mbak sih? Itu badek enggak sih? Iki. Heeh, iki. Kok dino digoi sampah kok. Ya jahat ya. I feel you, bro. Ada betul-betul spesies. Iki. Lah iki apik, Njir. Kayak wedene ngono lho, raine lho kata saya. Iki sing telek dadi kopi wi. Hah? Dadah. Isin. Betul anjir. Anjir, iku lho, Jem. Pamer ndok. Pamer ndok. Nih, pengen foto kene. Saya foto. Hei. Tuh. Ciro tuh. Es. Kira solusinya paling dhuwur iki. Nek kono rasa mandek anjing wedene. Ya, Bang. Puteran mangkok itu. Iya, bulan cek dino. Ngerti ngono ket biyen HP ku tak kenekne, Jim. Ya, Pak. Resolusinya tak dhuwurne 3 video. Bawa ke 720 mean. Iya lebih HP yo. Jajal iki ye. Sing. Wes tadi wae mulih kok. Oh iya, dingkur mangan-mangan, Jim. Pesene suwi kan. Lah amel jadi kono, Kok. Ya iya, kok mulai kon ngeternya. Oh, Mas Dewi apa tadi? Oh. Ya kudune aku karo amel. Maksudnya? Ya aku karo amel ngenteni amel mek Lah bumi. ya maksud oh, Amel amel mulai. bulan sik Oh, oh. omahe. Heeh. Jan nanti deh. Gila sapi mau. Iso, Iso, Kok. cuman awakmu gerok. Heeh. Jalan aku ya. Munggae angel. Aduh. Blok kok. Terus. Kok jodoke dideleh to, Nduk. Tangga digantung tangan. HP ini hati-hati. Iso. Terus. Donggane nih. Bisa Miss berusaha. Ngoyo, Miss. Oh ya. Mencelot. Oh, malah kayak kecantol kayak malah. Iya sih. Malah pek bantai. Sopo ra, Kok? Jem. Oh, kene ada jembatan tuh. Aman tekai. Ulap. Aku video aja ini. Oh. Kecepatan ah. Dan cah kala. Dek rono di kono. Iki lah dilungguh gak sih pengen turu dek kene anjing. Tuh wade kok, ya gak ada sih. Better lah tapi. Kene. Vlog kali. Loh. Sinematik kok. Lihat ya. Sinematik.
Mulai bariki. Tidak. Ayo kok sih? Kasih di kata abang. Baru. Lanang ya? Heeh. Ya, Bu. Mau kan apa loncat ya?